Ana namala, Dik. Mboten namala nggih. Napa? Nggih. Saking Bu Sri Temanggung nyuwun kadung tresna utawi ayang-ayang. Oh iya. Oh nggih. Mugi sedaya warga mancingan parang tritis sami pinaringan kesehatan. Amin. Amin amin. Nyuwun lagu Rondo Teles dari Tambeng Purworejo Ngawen. Oh iya. Oh ngawen. Terus iki ya ana katur Ki Yusuf Ansor beserta kru kula Sugeng Indosiar badhe nyumbang lagunipun Rondo Teles. Oh iya. nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Kok di pinangkani sithik iki mono Napa kadung tresna wae? Rengu karo Gubuk Asmara mbok merengu salah siji. Rengu sinten? Niki Mbak Yoga, Dek Via, Ayo Mbak Yanti, Mbak. Mbak Yanti. Oh Mbak Yanti. Dijipuk sing tengah. Oh iya. Kene Mbak Yanti kembaranku. Cepati Maya. Jerok garep padone. Goyang Mbak Yanti. Ayo. Kembaran. Mbak Yanti kembarane. Lho ra kencan iki klambine iso padha ya, Le. Nggih. Berarti nek jodoh iki ya. Iki mah anu bapak-bapak mimin ki saiki 50 ayune kok ndah nom-nomane kaya ngapa nom-noman kula ya kaya Mbak Yanti ngene iki jebles ngene iki. Nggih. Ya menik-menik kan jenenganmu ki Mbak. Gek awakku ya urung rusak saiki kan aku wis diobrak-abrik dadi ya. Nom-nomanmu iki lho jebles karo le ngegong. Persis. Kayak keker kaya Pokoke ling Zaman aku Kaya bisa Mbak ngomong Yanti. iki lho jenenge. Sapa ta rasa pengen ngayunke aku nom-nomanku kaya Yanti ngene iki. kae sing ngegongke ganas lho kae. Lho, kandhani kok. Ana kok rekamane. Kok kabeh njuk diambung ya. Engko ya ora iku buras senengku. Iya. Karepe pengen. Ora kena ya Lek ngono ku ya, Lek. Ya ora kena. Nek dibayar? Ya gelem to. Bayar. Wis dosa, mulih ra bayaran. Grenengi tanggo. Iya. Pak Mundutanipun rengu Mbak Yanti. Gubuk Asmara riyen. Oh, Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara separo langgam separo dangdut. Iya. Dadi engko sak apa ya sak hubungan langgam rep kayak dangdut. Oh iya iya. Mbak Yanti menika saking Gunung Kidul nggih. Gunung Nggih, Kidul. saking Panggang. Panggang Panggang Gunung Kidul. Sampun krama menapa tasih lamban utawi tasih single? Sampun kromo. Oh, lah iki sing jujur. Biasanya kan kula dereng diterke sinten-sinten dereng sinten-sinten. Ngono biasa. Kuwi kembarane Mbak Apri kok ya. Mirip ta. Iya Apa mirip. gagah jelita. Kok gagah kok Lah jelita. kaya ngelokke kula gagah jelita. Cantik jelita. Kok semua banget kok nek raiku luntur piye ya, Pri? Nek aku luntur bringasku teng sridik iki. Mula iki nek ngerok jenggot ro brengos mbok sing resik. Yalah. Jadi wong wedok sek fertil banget kesuburan. Nek kok ngiringan ketok ya ting sringit. Jane bar maghrib ya tak kerok lho, Pri. Nang ya nyatane semen. Wis tukul. Cara duit kok Pri ngono ki dadi tuku dikerok sore, esuk tuku dikerok esuk sore. Subur, subur. Ayo Gubuk Asmara buka rebab, Mas. Oh iya. Langsung niki. Buka rebab, heeh. Buka rebab. Masuk langgam ning buka rebab. Oh iya.
ngene iki kepenak. Iya, Mak. Enake piye le? Ayo nyantai nganggo mandek saudutan sik. Dadi men rada suwe. Iya. Alah-alah. Kok gek lali. Lali piye? Arep wiwite nggon ngendi ngono lho. Ora kaya lah wong ya wis ngono kok ame gari terus kae. Iya. Ya, jenenge gugur asmara ingin tau tak andem tresno tanpa kuasa salto. Oh, kae nyimprati wiwit yen tumeka saiki kudu kae kebak crita wayah langit nanti kaget Oh iya lali mau nek pamundutan lek saka bapake mau sing Hotel Trias mau. Nggih. Ngesake apa tuh mau? Mbok. Gerajakan Banyuwangi. Oh, Nggih, nggih. mungkin dipecaosi diatur. Heeh, aku ya Kan ayo yen Mbak pirsa ya. meneh engko dibaleni. catatan sajroning ati ketan luntur kaya marati aku kowe dadi karya marga Ayo Mas Moji. Ojing. Ha ha. Kota bote ngintang susure tolu layang lengi apa Mbak? Piye Mbak Yanti? Melu aktif. Anu dados rada napasnya rada Ngos-ngosan. gos-gosan. Hati-hati Mbak, usia 2 bulan setengah ki rawan loh. Aman kok iki. Oh. Santai ae Mbak, aku serius menjelang menopause kuwi tetep ijek energi lho. Menjelang mampus. Menopause. Pampus. Kuwi ora menopause kon. Napa? Kropos. Poel. Poel.
Ayah lho putrane penyanyi kono. Iya. Bapakmu lho, Le, bapakmu lho. Men padha lanange. Lah kok nek bapakmu ki lha piye? Ora apa-apa. Ayo nek doyan ngono. Ling raket men raket le seduluran Gunung Kidul. Nek arep ngono. Ah nek ora ya wis. Kita ya. Bapake halus banget. Tatapane yo, Nggih, tatapane. nggih, netrane. Bapakku tukang ngarit lho. Mboten napa-napa. Wong lanang arep tukang ngarit, arep tukang batu, sing penting nyekel gawe. Orang bapakku tukang ngarit kok nek sampean terus dingu, ayo to terus diretke. Piye ta? Mbok kira wedhus kono kok senengane. Guyon lho, Dek. Ya tetep angel kok, Lek. Ngapa? Wong Sri Ramu karo bapakne Yusuf Ansor ki nek dijodohke Sukar. Lah ngapa? Sukimin ro Karyanto. Sukar. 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 Mongko raming kuwi singkatane. Apa meneh? Sukar ki iso disingkat asu nglekar kuwi ya. Aku wae, ayo ora aja. Kok nglekar mbok digolekke mrica. Ayo Mbak Yanti. Ya. Ah kok ajak-ajak ora. Entekke. Catatan sakjroning ati. Tetan luntur saya. Yo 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 yo. Kowe dadi Trik trik. Hei. Matur suwun Kak Nani, Kak Mbak Yanti. Jan wis. Piye iki nek alus ki ya kaya Mbak Yanti kuwi lho. Nggih, digawe Mbak Apri. pripun-pun ya mboten saged wong jenenge Viviani karaktere wis alusan kok. Nggih. Nek brangasan kaya kowe iki paribasan diculke wae tekan nggone ya. Bri. Apa kok aku lho. Dadi iki disembadani tenan lho Lek Ajas. pagelaran bengi iki. Heeh. Mengke gara-gara tesenten senior yak dhewe Mbah Waluyo. Oh, Mbak Nggih. Waluyo tasih kepareng son mriki. Dadi panitia ki Tidak wicaksana. mriki. Dadi ak dhewe ditokke limbukan. Heeh. Soale engko nek wis jam 3, kok rada esuk sithik kowe malah lanang. Dadi Brengose trukul ya. Terus brewoke jedul. kenalian duan ngono. Oh ya aja. Beri senengane. Mbok wis sing barang kependem ki aja dibuka aib kanca. Ning tenan ta Lek kuwi Lek? Barang siapa membuka aib saudaramu, kamu jak akan dibuka. Ora. Menungsoe kabeh duwe aib iki jak ditutupi karo Gusti Allah. Aja Oh. sok ngumbar ngono kuwi. Ora Lah. diumbar iki dadi ben go pengeling-eling ngono lho. Dadi kuwi cerita kuwi bener. Lah ya dibayar duit palsu kae to. Lah kok Mas kok duit palsu lah aku ya wedok palsu oh, ya wis aku ya ngono. Ya salahku dhewe aku. Nggih. Lah jenenggon duit kok gambar upin-ipin aku no jenenggon petengan ya ora. Aku ngamuk cincing ngono ya sing bareng lah aku ya wedok palsu kan bayar duit tenanan sudi apa ngono kuwi lho. Oh ya wis aku wis kalah sik aku. Dadi Lek men dhisik ki Lek Nggih. berawal saka pengamen. Oh ngaten. Oh, sadurunge dadi seniman kondang, dhisik Nggih. ngamen ya turut ngebis, turut ngebang, Nggih. bangjo. Nggih. Terus Dhisik Mas Aryin prosesipun. dalan. Saiki sapa to sing ra kendang kenal Mimin? Sapa to? Wayangan. Wayangan Mimin. Terus campur sari Mimin, ketopraan Mimin, ngedianek jatilan Mimin. Uyon-uyon. Heeh, terus pasar kono enek maling. Ya dua aku kok. Kagur setore karo aku. Dadi dhisik ki ngamen tahun pira, Lek? Tahun 2009 sampai 2013-14. Wow, dadi ki ben para pamirsa percaya nek kowe dhisik ngamen ki njileki ciki-ciki Mas. Iya. Dadi praktekno jaman kowe ngamen dhisik kaya Nostalgia. Wah mbak Barwirang wah. Iki nggo pengeleng-eleng. Bahwa hidup itu butuh kristalisasi Oh, keringat. butuh proses lho. Jaman dhisik nek Engko langsung udah mau ya aku. ora. Ora nostalgia. Ngomong ya aku. Saiki Jumawa sombong jebule tilas kan tilas pengamen. Pengedan. Kowe ora sadar le omong. Pengamen. Ayo, jaman kowe dhisik ngamen. Iya. Abang. Iya. Wis persis kaya sik ning Denggung kae. Kaya sing nang Bogem. Saya ten denggung nih kata, Sleman nih kata. Heeh.
Doel sukanya doel. Oh, nempel maunya nempel. Ih, cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh, lihat kening licin, lihat body mulus, tak tahan. Wong lanange godane kuwi lihat kening licin, lihat bodi mulus. Sugih kaya ngopo nek kowe rasa njaga anu Farji itu kemaluan yo akan hancur. Sertifikat 18 katut. Apa? Mobil 19 katut. Sertifikat 3 katut. Kuwi wong lanang. Mula aku dandan ngene nggo pengeling-eling wong lanang. Nek nyawang wong wedok aja saka rupa, aja saka bodi. Lah engko tiwas rupane ayu bodine apik dibuka isine padha. Lah iya. Para terus dikudang. Alah giyong. Malah kaya bar bedol pohon. Loh. Intinya gini Mas, kita flashback ya. Oke lah cinta karena wajah, oke boleh-boleh saja. Karena pandangan pertama itu. Tapi nek untuk kita menikah itu adalah ibadah terlama. Sholat 5 menit, 10 menit. Poso dari fajar sampai maghrib atau matahari terbenam. Ini nek ibadah itu menikah itu kan sampai 30 tahun, 40 tahun seumur hidup. Masa kowe gur waton golek wong ayu. Ayu pirang tahun, 5 tahun, 10 tahun ning klinting. Golek sing marake dia itu bisa menjadi madrasah buat keluargamu. Wow. Bimbing anak tua lho iki kudu. Bimbing karena panyon sewu. Wong wedok kuwi rezeki penyan ki saka wong wedok. Bojomu ra tak urus kok marah ngurusi bojone wong iki ngopo? Istrimu adalah ladang pahalamu. Dudu bojone wong. Kudu bojone wong. Nek wis sing lagi tren iki, Lek. Treno nek delikan ya malah ngos-ngosan lho, Pri. Lho, nek kadangane lho, nek kowe mburu seneng etokmu seneng. Uripku mburu ayem, nek kowe mburu ayem di situ ada kebahagiaan, kesenangan. Nek mburu seneng tok urung mesti uripmu ayem. Gedungsang-dungsang, delikan, colongan, neng jenenge Narmi nang kono jenenge Narmo. Tahu di bakul ayam dijenenge tukang tambal ban paribasane. Karyanti dadi Karyanto lho. Ya kita introspeksi diri semuanya nggih. Setan menika nyen sewu. Iblis itu adalah makhluk ciptaane Gusti Allah sing paling pinter. Ning mergodekne sombong terus diturunke ning alam donya nggo nggodha menungsa-menungsa sing ra kuat imane. Lah kowe pinter ora, Lek? Aku? Aku ra pinter ning mumpuni nek aku. Berarti kowe termasuk iblis. Iblis ki ya mumpuni makane diutus Iblis itu pinter Dek anu Yusuf. Ning mergo dekne sombong jumawa, jadi dia malah karo Gusti Allah ditukani, diturunke ning dunya ning dekne punya permintaan untuk nggodha menungso-menungso sing imane ra kuat niku wae. Dadi lantarane iblis nggodha ki termasuk ngene-ngene ki. Iki nek nggodha ya medeni. Ya malah do gila ya iki. Sesapanipun Pak Ustadz estu. Iya, mau menawi kleru wong kula dadi Pak Ustadz mboten enten sing lereske mboten napa-napa ning kita kan menyampaikan kebaikan walaupun hanya sedikit. Bener. Bener. Iki salajengipun menika sinten Mbak Limbo Macangi? Inci wonten Mbak Yoga menika. Oh, enggak Mbak Yoga. Mbak Yoga. Sing piyane misel-misel ki anak. Disepati. Ndek lagu apa, Mbak? Nggo nyepati, Mbak. Ayo. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya pandu kau beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Kan gue laras apa ya, Lek? Lah aku takon buka ra bener apa-apa ya Mas, jeneng laras. Suarane marai aku ki sidentus dalang dadi suaraku ngagor-agori. Mula dicempolo dhewe ngono kok. Apa? Cempala. Cempala ki iki. Nah, kuwi nggih nduring cilik. Iki ta. Malah kaya sak neker ngono. Ora apa-apa cilik oke atos iki atos. Iki atos. Mangane lan duwe. Bareng gone apri gur fantasi. Apa toh ki? Gaku. Sugeng dalu Mbak Yoga. Kuwi Kang Mas, Mbak, Kang Mas. Bener karo sampean. Bunda nesu.
Oh iya. Tapi ya menghargai penampilannya ya Mbak. Iya. Kena nesu terus nyokoti apa-apa kok. Gelem. Bunda sehat-sehat Mbak Yoga. Nggih, pangestunipun. Tetap semangat senajan Dik Yusuf le wayangan bacutan terus. Ampun gersula. Wong nyambut gawe iki rekoso ning luwih rekoso wong ora nyambut gawe. Jadi kita harus kita tanamkan tuh orang bekerja itu susah rekoso ning luwih rekoso wong ora duwe cekel gawe. Arep serawung tuku rokok wae minggrang-minggring. Arep jajan mie ayam piye, arep kejak dolan pacare ra tekan ra nyekel duit. Arep nginep nang Oyo ya ora duwe duit arep kok terus telonjonge rono. Lah ning Oyo ki ngapa? Kok anjang sana. Oh. Duh, lambung rasa lho, Pri. Lambe atimu ra padha. Mbak Yoga ngaturke napa menika? Enten rengu mau Mbak Yoga. Rengu. Rengu apa tengu? Rengu. Oh iya. Tengu ki. Aku kaya kenal. Iya, rengu. Lagu kremenane Mbak Mimin. Oh ya dipinangkani berdua. Cacak. Oh, pripun Mbak catetan. Mbak Yoga niki Mbak Mimin kula sok cakepane lali yo tak jikoke cakepane. Oh iya. Kok jeneng wong apa. Apa padune dek dhewe sih. Arep dienggo kepekan dhewe kok kowe. Kae lho wis dicepake saka krune. Oh lah ya wis son Mbak Yoga. Jarene nganggo softline marai buyur ora iso ndelok kuwi. Aku nganggo softline mah kok wong lamur ngene iki. Anu kan men ayu pripatmu kaya bule ngono kuwi. Malah terakum. Mula apik dienggo April mesti patut tak enggo. Patut dienggo Mbak Yoga mesti dipatrep ngono dhewe. Dadi nyun sewu aja melu-melu wong sing urung jumbuh karo awake dhewe. Budaya manca apikne lho mesti apik diterapke ning Indonesia. Semua baik ning nganggo empan nggo papan. Kearifan lokal wisdom tetap harus dijunjung tinggi diangkat. Ya. Ket mau kok gur meling ki selak nang ndi to Lek? Ya es kesusu. Aja sing kok kancaku gelungan sapa? Wah. Ayo, iya. Mbak Yoga. Sajak ikatan rengu ya, Mbak. Iya. Langsung buka rebab meneh. Oh iya. Wes dong ya. Senengane. Buka siter genti. Buka siter. Yo kalah. Iki bukane aneh-aneh kene iki. Bar iki buka gong. Gung. Yo, monggo Mas. Kandhane ana Lek, biji ana. Elok tenan.
Oh. Matur suwun. Ya ora apa-apa didum wektune kok ya Mbak Apri. Iya. Pamundutan liyane sokeh Grajakan Banyuwangi. Banyumas. Apa? Banyuwangi. Kok Banyumas? Heeh. Ya diaturke Grajakan Banyuwangi. Iya. Sinten niki? Via? Apa dianggi? Padha lanange ya Mbak Via. Oh iya. Masa iki lanang? Oke, sing diarani cinden gento iki to. Disepoti ya. Kasihku kepada beta tak terikat sepanjang masa, hanya memberi tak harap kembali, bagai sang surya menyinari dunia. Kasihku kepada beta tak terikat sepanjang masa, hanya memberi tak harap kembali, bagai sang surya menyinari dunia. Ayo kewalik to, Di. Lah kok iku ibu ngono. Kok ibu kok elok bu. Lah kasih ibu. Oh, alah. Iya buruk. Iya bubruk. Buruk. Oh, iki pamundutane Grajakan Banyuwangi. Nggih. Seleramu sing nyanyi di Apri sing beksa. Ya Via melu joget. Oh, iya. Dadi Via kudu ditesek jogete. Ditesek. Ajaran sik no, ajaran sik Pri. Lah Dewi Mimin jok apa? Kabeh. Dewi Mimin melu. Melu kabeh wong telu dites kabeh. Petetan ya kembang petetan. Blek blek dangdut ngono ya. Aja angel-angel lho. Ayo. Nek angel telapan didoni terus ngomong. Dusok-soke raimu kuwi. Edan. Raimu dhewe lah. Tung blek, tung tung dangdut. Ya, ayo coba. Ting-tingane ose, aku tak muni sik. Kok le. Aja galak-galak to. Oh, pacare Pi. Pacare Pi. Oh, bela. Nek nang panggung ki ora ono pacar-pacaran, nang panggung ki milik bersama. Milik umum. Masalahmu pribadi aja mbok ning panggung. Mula kok tak jedhe gebes-gebes aku karo Pia yo kace seringgit milih aku. Ora yo. Sembarangan. Yo. Yo Pia. Gender. Ting. Petetan yo kembang petetan. Tumplek. Dling dangdut. Disangkas. Yo jankas ngono kuwi Kas. Yo. Petetan yo kembang petetan. Tumplek. Dangdut. Ayo Pia yo. Ayo Pia. Nyoba. Soale nek anu ciri khas Banyuwangi ini energik. Piti-pitian. Piti-pitian. Mongko iki tenagane tenaga lanang. Lah. Tangane ning malang kerik ini. Lah, kulino ngluku to kowe. Ora apa ngene kok ngluku. Lho sinden ki nek nang panggung nang omah apa hariane no. Rada mendek sithik, mendek. Nah, bokonge rada mundur, dodone ndegek. Ndegek, bokonge lah. Nah, lah dalah. Yo. Petetan. Yo kembang petetan. Iki malah kaya pitik memeti nek iki. Anu, Mbak Yanti nyoba Mbak Yanti halus aja ora apa-apa lho. Lho, kamu sinden halus tapi kan ya meniso sih lho Pak. Lah kok nek tiba-tiba pas pamlutan ki gilirane sampean rasa sok cantik. Yo. Kowe arep nang ndi? Kowe jane kono. Iya. Galak tenan iki.
Yo. Ayo nak. Tangane malang kerik rada mendek. Dodone ndegek. Nah, mendek. Nah, mendek neh. Nah, nek bedah. Petetan ya kandang petetan. Tumblek. Ini pitik alusan. Ini pitik alusan. Mbak Yoga kayak apa ya Mbak Yoga? Ya. Nek kok keri dhewe Butarni ya. Butarni nggih kabeh kok giliran. Kabeh rono. Lho, Butarna ya kan sinau saka pengalaman panggung, saya pinter. Iya. Ayo. Ayo rada mendek. Seneng aku anggere. Mendek, degek. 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 Petetan ya kandang petetan. Tumblek. Tak. Blak. Eta dak. Iso kok wong pacaran gocan-gocan. Kayak wong numpak motor ngetapel. Bude Tirna. Ya, Ayo Bu. Ayo, Dek. Ayo. Tapi wong stres, wong piyai sepuh kok. Ora apa-apa ya mamaku iki. Ayo, Mak. Lho, Bang Rawa gringgingen pengen pitik-pitikan. Kok kabeh. Ya wes. Setuju Bude Tirna. Setuju. Damar setuju le. Setuju. Le. Setuju ya, Mas Damar ya. Ayo Bu. Apa iku piyai sepuh kok dikerjani. Dianggi sih. Iya, Ayo dianggi. dianggi. Ya. Kalusan ya ora apa-apa. Iki Mbak Okta urung tau lho. Yang Mbak Ayo, Okta. engko tiba gilirane. Oh, iya. Sayurana. Yo. Ya, Mbak Gisel. iki pitik-pitik kutuk iki. Lah ya. Hup. Patetan. Ayo. Ya patetan. Oh. Sing gender terus bungahi. Kak, kacamatane ngantek ngembun ya. Gus salah. Kaya ruruhe to sampean ki. Lah, lek ngawaske kok kacamatane ngembun. Mbak Ade Okta. Mbak Okta. Ayo, kene ajar kendel. Mbak Okta ki jurusan tari kok. Lah nek iki wong penari. Oh alah, iya. Penari. Yo, iki nek penari. Kaya aku lagur tukang derep. Tukang lugu. Wah iya. Patetan. Ya kan. Wes, bener. Saiki kowe De. Iki bose ya iki gong. Ya. Sopo juga keboyok kecedet mau. Ayo, mendek. Ndek. Dodone ndegek. Nah, bokonge rada jentit. Kok ngono to? Ciduke. Melet. Kok manut. Yo, mendek. Patetan ya kabar. Blak. Tak. Blak. Malah iki mang pitik gering nek. Aku tindak ndusur ngono kuwi. Anu pitik gering teleke putih. Ayo. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi, Mas. Ya. Gerajakan
sudah. Terima kasih. Makasih ya Novia. Oke. Iso ngimbangi lho. Atasnya wedok asli lho, Lek. Aku jane ya karep ora tekan rasaku, Jos. Tekerian Mbak susune nglumpuk. Angger kena keringet kok mlayu dhewe. Susune rung presisi. Iya. Susu kok iso jajaran ginjang. Trapeseum. Apa persagi? Cih. Iya. Minangkani pamundutan meneh Budhe. Cih menapa ingkang dipun pinangkani? Lagune cah nom-nom jaman saiki. Oh nggih, monggo. Ayang-ayang mongke. Oh iya. Ana Mbak Anggi Mak Yaya. Mbak Anggi supaya minangkani pamundutan. Ayo piyayi alusan dikon nyanyi dangdut ki ya prayoga wae. Oh iya. Disepati. Kantam lincah mring tukul ngisor wis. Hop, kae warung kaca. Wetang teko kinda jatah tempe. Sabat madu ise kalamane. Esame wong kuwi tansah gawe lindho. Bubrah ya men. Iya mah. Mbak Anggi. Nggih sugeng dalu. Sugeng dalu. Menika wonten pamundutan wong ayu ngersake ayang-ayang. Ayang-ayang. Niku duet napa dhewe nek duet karo Pakmu Gede. Oh karo sing gender. Oh sing gender. Boten. Mangke njuk sing gender sinten? Ora nggo genderan. Oh genderan ayang-ayang kok digenderi iki napa? Ah, bahasan sing munggah Anggi bagus sih. Umume ae lek. Lah mau nyampas karo aku lek nganti nguweh-nguweh ini mau. Iya. Isa serasi ya, Lek. Nek karo Anggi isa serasi. Sing wedok putih, lelena ngedop lho. Kok ngedop? Kelire manis, pancen kulitane manis kok ngedop. Irenge wong lanang iki ra apa-apa dinteni. Kok omonganmu lho, Pri. Kok sing putri-putih sing lanang ngedop. Ki ora ngedop, ngono ora ngedop, peteng dedet. Peteng Ya dedet. Allah. Sesuk malih ora ya? Ayo, gek ngadek sing gender. Aduh. Lagune ayang-ayang. Ayang-ayang sing piye, Mak? Sing kae lho, ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4 ngono. Kok piye to? Iya. Dewa-dewa. Iki ayang-ayang Oh, tenan. Iya. Ayo ireng ki ya ayang-ayang. Iya, Nak. Iya, karo Budhe Mimin wae ora apa-apa. Iya. Oh iya. Nggih. Budhe. Ndak sing gender ndak? Ayo ta? Iya. Lah iya. Malah konsentrasine mungkin mboten saged. Nggih. Ayo Mas Mejo, ayo Mas. Jalu ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Sanadyan donya ra bisa nampa bakal kajaga yen durung kapisah mring kang kuwasa. Mas kowe sing tak sayang lali
Gandem ngati dongaku siji tresno iki abadi Wis entek to iki. Kaya kon kaset. Kaya ora nganggo suwuk kok ya. Suwe ilang. Suwe kaya kaset kalau Mbak sesuai alone. Suwe entek. Kengko terus perdana rekod. Sampun matur nuwun. Matur nuwun Mbak Anggi. Iya. Siji neh, Nduk. Ya. Tunggal melih. Heeh, kok ya. Sindene Mbak Okta maju kabeh Mbak Okta. Oh iya. Iki adine sing manjak iki lho, Mak. Oh, niki lho alah. Mula ra vise persis ta ya? Iya. Nah, dan jane sing manjak kuwi nek dandan wedok ya ketok ayu kok. Iya. Ya udah kalau kabeh kon dandan wedok. Sing manjak wae ngeten iki, Mbak Twittermu apa? Aku ora ndek Twitter lho, Mas. Aku ora nggo Twitter kok. Anduene WA aku kok. Kowe nek golek Mbak Mimin aja ning Twitter. Ning aplikasi Babak Bundes kan. Apa kuwi, Pri? Melicet. Kok Mbak Twittermu apa? Mbak aku nggo Twitter ya, Mas. Aku. Melicet. Dek Okta. Dek Okta. Mbak Okta. Arep ngaturke apa? Iki mengke jane nek enten wekdal kula badhe ngaturi jumeneng kadang kula saking Klaten, Budena. Menika garwanipun almarhum Ki Singkek. Oh, nggih. Bar niki. Dados menika rayinipun Ki Tantut Sutanto. Mbak Yunipun Ki Tantut Sutanto. Pak Tantut. Tembange Kadung Tresna. Oh iya. Lamat wis katon teh. Lamat wis katon teh jane. Buka sapa niki? Bukane apa? Bukane apa? Rebab, siter, Bonang. Bonang. Ya, bonang. Bonang penerus apa bonang baru? Bonang barong wae sing penerus ki sok buyar rek. Polatane ki wis buyar. Heeh. Mangga Kadung Tresna. Sing bonang penerus ki polatan sedih apa seneng ki kok gur padha. Kaya Semar kae. Ayo Mas.
saking Yen kekasane kalingan kedosa lambat limas mas kancanan rasa ya entekke ya bacaan sarwa asli suka tengku tansah tawa neman was lumayan amon nemas Sembah nyuwun Nduk Okta. Mbak Okta mesti lahirnya sasi November. Januari. Okta ya Oktober kok November. Iya kak, iya Oktober. Bu Denok katuran minggah nggih. Injih, mangga katuran tindak Mangga, di Bu sepatu Dena. cok. Enje wilujeng dalu Dik pangapunten. Iki kok aku kok tok lemi piye? Dolanane lek men mah. Nggih. Nggih, Menika pernah rayinipun Pak Tantu. Oh nggih. Oh Mbak. Oh Mbak Yune nih. Oh Mbak Bayu, ya wajan Mbak Yune klera-kleru. Nggih. Sugeng dalu Ibu. Enje wilujeng dalu Mbak Nggih, Jan. matur sembah nuwun menika berkahipun rawuh wonten ing ning atase ming sakula diberkahi panjenengan. Enje, kula remen. Kula termasuk warga RT 6. Oh nggih. Nggih. Oh, tesih sederek kali mriki Bu. Nggih. Oh, alah layak kok. Ado-ado. Iki badhe ngaturke napa Bu Dina? Napa nderekke napa? Lah napa? Nderek. Derek Kalih. jenengan. Napa duet kali Pak Slamet? Oh, nggih. Ayo Pak Slamet ngancani Bu Denok Lintang Asmara. Oh nggih, iya. Bintang Asmara. Dik Yusuf niku setelah kula niku biasa tak ming mirsani ten YouTube. Nggih. Lah kok ten mriki kok tibakno ki cilik ning anune gedhe. Cilekne Mangke riyen. swantene. Swantene kabisane. Wah, kabisane. Lah nggih to begitu suluk pertama langsung Niku sound sisteme Bu, nggih. Sound sisteme nggih. nggih sekolahane nggih sae jos pokoke. Sing marake gandem niku sound sisteme. Nggih. Dik Yusuf niku cilik kok anune gedhe swantene nggih. Nek kula niku kok cilik tetep cilik nggih kula niku. Mbak dipresake lho. Kok dipresake ngopo? Ora apa-apa dipresake. Mbok disontekke. Lintang Asmara. Enjing. Dan niki terus anu, bajing loncat sing request sing Jaipong. Bar arep nyiksa sing jaipong, Pak. Bar pitik-pitikane kok siksa aja disiksa. Mangga Pak Slamet kalih Bu Denok. Iya. Matur nuwun. Sing
Nggih. Lah menika lagune le nyiptake ponakane le nyanyi mbokne gedhe lah. Lintang Asmara menika le nyanyi le nyiptake ponakane Budenok. Lah nggih putrane Pak Tantu. Tantu sing nyanyi mbokne gedhe ya dadi ya pleng. Aku ning kene ya ndek adi. Sing demung. Oh sing Dek moko kelingan jam megatan. Nah, ngene ku adik kula sak kos. Adik jangan sak kos. Oh alah. Oh. Lah lho Mbak Yune kos kaya ngene ngono mula adine ya subure kaya ngono. Alumni kose kok anu ya gede-gede. Nek mesem kaya Mr Bean ngene. Ya moko kae. Berarti kanca SMKI. Lah nggih. Iya. Ki mau wis ngaturke langgam penanggalan. Oh, langgam penang. Siang Mantara Ratri. Oh, Lintang Asmara. Penanggalan nah nggih. Kersanipun wis setengah siji, Mbak. Ya adum wektu wong iki lakone ya dawa. Mengke tasih dipun lajeng kalian Mbah Waloyo. Mbah Waloyo tesih wonten ing mengke wonten manci gara-gara. Nggih, gara-gara. Iya. Sak dhewe wayahe Aliandon Lek. Golek. Oh, pindah ngulon. Matur nuwun karo kadang-kadang panitia, Bapak Sembah RT, Pak nuwun. Dukuh. Pak Duko lan sedaya panitia, Pak RT, Pak RW lan sedaya kemawon Ibu-ibu ingkang mendukung acara dalu punika. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat, awet rezekine, awet pasedulurane. Amin. Allahumma amin. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekat. Iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho Al-Fatihah.